Yo. Gak gak suwi, guys. Persiapan pasang sendaren. Yo, gaskan. Jajal. Pegon ceper, kita terbangkan layangan lagi, guys. Pegon ceper tapi yo gak ceper. Apa ge semek wah. Ekstrim neh. Gone sing ndek wingi. Bongbongan tebu. Siap angus tok. Iki nek mancep yo loro ning sikil. Kita lihat penerbangan layangan Pegon. Anginnya neng di ngetan ketok e mau. Rono ke toh? Ngalor angin ini. Berarti aku neng kidul. Berarti lu kapan ini? Eh, lu bareng prok. Ketak neng tengah ya aku. Oh ya, mencengnya ngetan. Jadi aku tak neng kulon. Yo! Gak gak suwi, guys, langsung bul. Terbang, woi, kurang angin. Guys, iya, anginnya mulek. Yo, kok tangan iso ora iki? Sopere piye iki? Sinaune taun-taunan ya kudu teko tangan to. Wah, kuduk e. Gak sida kuduk dirasani.
jatuh langsung suangan putus guys, suangan baru dibikin, mungkin lemnya nggak kenceng gitu, kurang kenceng. Iya kak gae dot mas jebles ki lo sido mas ki lo terus piye tayang terus piye ki iya.